Kawula inggih pukulun sembah sungkem kula kewala kunjuk wonten sandhap pada pukulun Bathara Warahaspati. Ya tak tampa gawe bombong rasane atiku. Aja ndadya kagyating tiyas sira. Prahampatja kawula inggih pukulun. Sayektine ulun wis mangerteni apa kang dadi krenteking karepmu. Nun inggih ya mung betek-beteke sliramu bakal nyuwun marang Sing Hyang Manon minta enggal pinaringana peputra ing kayun supaya pinangka ndawakake sejarah ing nagara ngatas maruta. Kawula inggih lakar mekaten pukulun taun nana windanana persasat kula mboten badhe mudhar anggen kula yoga brata menawi dereng wonten trontong-trontong sulaking pepadang saking dewa. Duh pukulun menakarsa pukulun tedhak wonten Madyapada badhe hambanjut jiwa raga kula ora malah apa kang sira karepake kabeh pus kasembadan ing wanjiki ulun ngasta kendhi pratala kang isine nirmaya sandi turta narmaya sandi iki mengko unjukna marang garwa kita ing kono mengko margane sira bakal pinaringan peputra pesen ulun lamun besok putra kita putra pekik warnanira arsipat jalu paringana asma Bambang Kumbayana. Baratwaja wis kaya-kaya cukup apa kang dadi pangandika ulun. Ulun bakal bali makayangan sendika ngestaken dawuh pukulun. Sembah kula anemung ndherek kundur paduka. Miat langening kalangyan aklara pandang moncar. Sigra kang pala tuminggal prang sampuh samyong dadali
ler radit wileting kota tatkala samono wis ndungkap Dwidasa Warsa Prabu Baratwaja gungan putra kang pekik warnanira mbranyak pakulitane kadya kidang ketawang receh pangandikane peparing tetenger Bambang Kumbayana tatkala samono senadyan to asipat Jejaka Kumalalata parandene sekti Mandraguna Jayeng Palugon Sang Abagus krana sadina-dina kagala-gala kagula wentah dening gurunira Hyang Begawan Parasuya Rama Bargawa sadengah ngilmu kanuragan kaprajan sarta kasantikan sampun dipun tampi dening Bambang Kumbayana pramila boten mokal lamun Raden Bambang Kumbayana atos balunge murup kulite Sang Mahayagi sawos nyasa medi saking pasrah bandang ukatingali mijil sasangka Ridho mawur-mawur-wurahan tengeraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butula Kakang Sucitra ana apa Kumbayana padha-padha siswane Rama Begawan Parasuya Rama Begawan Bargawa kaya-kaya kang kinasih mung aku Kakang Sucitra sing penting dadi kasunyatane sok glogok banyune ngejun sadengah ngilmu Rama Begawan wis pinaringake marang pun Kakang bagus tak todi soba sepira kaprawiranmu nek iso ngrubuhke Bambang Kumbayana pancen lanang tenang tak adani
Ayo golek papan sing jembar Kakang. Ayo, Kakang Sucitra.
Om awik nam mastunomo siswa-siswaku kabeh wong telu Dewa Brata Kumbayana apa dene Sucitra kula inggih Rama Begawan sembah kula kunjuk kanun inggih Guru bekti kula katur kula inggih Rama Penemban sembah sungkem kula kunjuk kewajibanku ing titiwanci iki ya kajaba mung kula wenthah kapribaden lan jiwa ragamu nuju anjoking karahayon kaya-kaya sadhingah ngilmu kabeh wis tak paringake marang sira wong telu guna kasantikan kaprajan kabrahmanan kabeh wis tak paringake munggahe marang ilmu kasampurnaning dumadi padha rungokno gobohmu jeneng wong urip mun ora ana gunane guna kasantikan sing mbok buru sing mbok udi kowe mau ora ana gunane kupingmu padha rungokno ilmu guna kasantikan ra ana gunane kaya pangandikaning para sepuh mbah-mbahmu biyen ana tembung kekarenganing ngilmu karang kekaranganing bangsaning gaib kabeh mau ora rumasuk ana ing jasadmu nanging mung dumunung ana sak njabaning daging kala mangsa kepengkok ing Pancabaya kabeh lenjani Dewa Brata Umayana apa dene Sucitra kalun inggih Rama Penemban kalun inggih Guru kalun inggih Rama Penemban ora ana gunane ilmu kasantikan atos sing balung kanggeling kulit yen ora dilandasi tindak utama ora ana gunane sira kabeh jujur nanging sok mblenjani janji ora ana gunane sira urip nek awakmu ora padha waras mula sing padha setiti wajibe dadi murid mono gemi lan mestiti marang kabeh sadhingah ilmu kang diparingake guru lan patuh nut nulodo apa kang dadi parentahing guru sendika Penemban sendika Guru
Sendika Rama Penemban. Sing padha bisa aja sembrono marang kala. Kala maknane wektu. Wektu becik mono ora ana sing gawe becik mung sira kabeh. Dina wingi, dina saiki lan dina sesuk kabeh kuwi mau magepokan. Mula sing prayitna padha ngati-ati nggunakake wektu sadurunge wektu sira dipanggil marang ngarsaning pangeran. Dewa Brata Kumbayana lan sira Sicutra kaluninggih Rama Penemban kados pundi? Dewa Brata kowe anake Ratu Binathara, Ratu ing Yawastina, Prabu Sentanu Murtiya, Prabu Sentanu Dewa. Kenapa kowe pilih berguru marang aku? Yaiku Begawan kang Wulandara, ora duwe papan, ora duwe panggonan. Anteping raos kula kedah nyecep ilmu saking Paduka Penemban. Yen pancen mangkono kang dadi antepe Dewa Brata, kowe besok pengin dadi apa? Kalau ninggih Penemban, sewu lepat nyuwun diagung pangaksami. Kula benjang pengin dadi nggih menika Brahmacari kados Paduka Penemban. Iya. Sadhengah ngilmu wis mbok sandhang. Nanging kowe apa bisa nglakoni kang dadi pitukane? Menapa ingkang dados pitumbasipun kula Penemban? Besok sira kudu isa kaya aku wadang saklawase. Kalau ninggih kula badhe stakaken dawuh Paduka Penemban. Sucitra, kowe pengin dadi apa besok? Kalau ninggih Rama Penemban, benjang kula nyuwun dados Sinung Narendra ingkang kajen kinaringan dadi Ratu Binathara. Lakune kabeh wis mbok tebus. Muga-muga besok kowe dadi Ratu Binathara. Nanging wanti-wanti apa kang dadi pitungkasku? Besok yen dadi ratu sira kudu adil lan kudu bang aja bang cindhe bang ciladan. Nggono kang sinebut ta pitu yaiku Sabta Brata. Tata titi titis tutus tetes tetes kelawan tatas. Maknanipun kados pundi Penemban? Jejering Ratu Tata kudu notagering negara, kudu alambar agama yaiku hukum nagara. Sendika ngestaken dawuh dene titi dadi Narendraja mung demen nampa wadul. Kala mangsa sira kudu tedhak namur kawula. Ing kono sira isa mirsani kawula ombak ing para kawula apa nandhang kasangsayan apa maming suka basuki. Kalau niki Rama Penemban dene angka 3 titis nindakake hukum aja wikih ringa-ringa senadyanta sanak kadang keluarga paribasane. Nanging duwe luput mungging negara sira kudu paring paukuman. Sendika kestaken dawuh senadyanta wong pidak pejaraan doh ratu cedhak watu paribasane. Nanging yen duwe labuh labet mungging bangsa lan negara sira kudu paring dedana jumbuk lawan lelabuhane. Inggih dene tutus kang angka 4
jejering narengga isa mutusake tembung kang ora gambuh ana kawula kang ora gambuh cungkrah dardah sira kudu isa ngrukunake dene angka 5 tetes jejering Narendraja demen ngumbar janji ing kala mangsa supe miring prajanjen sira sedya sekawit ing kono yaiku dadi asoring sira pribadi kalau ninggih Rama Penemban dene angka 6 tatas jejering Narendra kudu isa mrantasi kardi yen iya ya iya yen ora ya ora jejering Narendra kudu linandhesan sakti mandraguna ya ilmu kaprajan kanuragan kabeh kudu sira sandhang kabeh wis tak paringake marang sira dina angka 7 ya kang bukasan sinebut tetes pangandikaning ratu hukum paribasane iku wanti-wanti pesenku Sucitra sendika ngestaken dawuh Penemban sing pungkasan Kumbayana kowe besok pengen dadi apa kalau ninggih guru kula benjang sinung jaya kawijayan jayeng palugong kondang kuncara saindenging jagat wong pidak pejaraan dumugi salebeting kraton wong agung sinten ingkang boten tepang kalian Kumbayana kula nyuwun kajen kinaringan ing tembenipun guru Kumbayana wong kajen kinaringan mang ududu marga wong sekti mandraguna sugih ngilmu kasantikan lan kanuragan nanging tumindak becik kuwi mau yang sing bakal diajeni marang sadhengah manungsa yen sira ngudi ilmu kelawan Rama Parasu sing mbok gadang-gadang pamulyaning pribadimu ing tembe besok bakal kecilik Kumbayana sendika guru wis tak kendhani sing pungkasan wong telu goboh murungokno meneh jejering Nalendra dumunung ana ing Sucitra Brahmana ana ing Dewabrata dene satriya dumunung ana ing Kumbayana jejering satriya kudu duwe watak kabrahmanan dene Brahmana kudu isa ngayomi ratu yen kowe besok mbok regem dhewe ilmu sing tak paringake marang sira kabeh titenono apa kang dadi pangandikaku ing besok bakal dumadi perang gedhe yen sira madeg dhewe-dhewe bakal sira sakatelon mati siya mangkono kang dadi pitungkasku Dewabrata Kumbayana apa dene Sucitra wis padha budhal apa kang dadi pamundhutmu besok bakal kalaksanan Dewabrata dadi Brahmacari Kumbayana dadi satriya linuwih dene Sucitra bakal madeg dadi Narendra Agung ing tanah Nuswantara yen mangkono aku njaluk pamit samono pitungkasing ilmu kang tak paringake marang sira sakatelon.